Apa iki satenane takdirku sing jalarke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku nimas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan rangke lintang ning akasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu gara-gara kala weton ya cong telangsani temen ya cong ayo Mbak Desi yang apa pupu sing telangsa ya kene opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingne wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara
lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno ning angkasa